amin. Bismillahirrahmanirrahim. Salatul kusufaini utawi iki ku penerangake salat gerhana loro. Salatul kusufi syamsi utawi salat gerhana srengenge wa khusufil qamari lan gerhana rembulan iku ramadane ana 2 rakaat. Wa tajuzu wenang fiha ing dalam salatul kusufaini apa salah satu kaifiyatin telu pira-pira cara ihdaha utawi salah suwijine salah satu kaifiyatin wa hiya utawi ihdaha iku aqalluha paling gede-gede paling cilik-cilik paling gede-gede kaifiyat yaiku antusalla yang tadin lakokake salat karokaat ini kaya dene rakaat loro sunnatul fajr karokatail sunnatul fajr sunnatul subhi kaya dene 2 rakaat salat sunnah subuh. Saniyatuhuma utawi kaping pindhone salatul kusufaini utawi kaping pindhone salatu kaifiyatin iku antusalla den lakokake salat den lakokake apa salat bi ziyadati ruku'aini kelawan tambahan ruku' loro qiyamaini lan ngaju menang loro bila tatwilin kelawan tanpa ndawakake salisa tuha utawi kaping telune salatu kaifiyatin iku antusalla den lakokake apa salat kadhalika kaya dene mengkono ziyadati ruku'aini wa qiyamaini kita tuh kelawan nganggo kelawan dawake wa salat dan sunatake ba'da ing dalam sawise salat apa khutbatani khutbah loro salatul istisqa nggih. Salatul istisqa utawi iki kupanrangake salat alap udan salat istisqa utawi salat alap udan iku rakaatane ana 2 rakaat ke salat Id kaya dene salat riya wa salat dene sunatake qabla ing dalam sadurunge salat istisqa utawa sawise salat istisqa wa huwa al-afdal wa huwa utawi ba'daha iku al-afdal luwe utama khutbatane yaiku ana 2 khutbah khutbatul Id kaya dene 2 khutbah riya wa yubdilu lanten ganti ake wayubdilu lanten ganti apa ngono apa wayubdalu ganti ake sapa khatib atakbira ing lafaz takbir fihi ma ing dalam khutbatani bil istighfari kelawan nganggo istighfar. Allahumma sholli ala Muhammad wa ala Salatul witri utawi iki kupanrangake salat witir. Salatul witri utawi salat witir min rakaatin. Wiwitan saking sak rakaat ila 11 ta tumeka maring 11. Waktu utawi waktune salatul witir iku min adha salat isya'i wiwitan saking nglakokake salat isya ila tulu'il fajr tumeka maring muncule fajar. Rawatib utawi iki kupanrangake salat rawatib utawi pira-pira salat rawatib kata tukake kokohake iku asyron 10 wa ya utawi asyron iku rakaatane 2 rakaat qabla subuh ing dalam sadurunge salat subuh rakaatan 6 rakaat qabla dhuhur ing dalam sadurunge salat dhuhur rakaatan 2 rakaat pada ing dalam sawise salat dhuhur rakaatan 2 rakaat pada maghrib ing dalam sawise salat maghrib rakaatan 6 rakaat pada isya ing dalam sawise salat isya wa ghairul muakkadati utawi salat sunah kang ora den kokohake iku isnata asyarata ana 12 wa hiya utawi 12 iku rakaatane 2 rakaat qabla dhuhri ing dalam sadurunge salat dhuhur rakaatan 6 rakaat qabla ing dalam sawise salat dhuhur wa arba'an rakaat qabla asr ing dalam sadurunge salat asar rakaatan 2 rakaat qabla maghrib ing dalam sadurunge salat maghrib wa rakaatan 2 rakaat qabla isya ing dalam sadurunge salat isya. Salat tarawih utawi iki kumenrake salat tarawih itu salat tarawih iku 20 rakaat kula laletin ing dalam saben wengi min Ramadan saking wulan Ramadan wajib apa antakuna yen ana apa tarawih salat tarawih ana iku masna 2 rakaat waktu salat tarawih iku min adai salat isya'i wiwitan saking nglakokake salat isya ila tulul fajr tumeka maring muncule srengenge muncul fajar. Salatul duha utawi iki kupanrangake salat duha. Aqallu salatul duha utawi paling gede-gede salat duha iku rakaatane ana 2 rakaat afdaluha utawi paling
utama-utamane salat duha iku samanin burung rakaat waktu waktune salat duha iku menirtifa syamsin wiwitan saking apa irtifa munggai srengenge qadra rumhin ing kira-kirane sak tombak ilal istiwa maring istiwa. Tahiyatul masjid utawi iku nerangake salat tahiyatul masjid utawi tahiyatul masjid lidakhilihi maring wong kang mlebu masjid ayya waktin ing endi waktu rakaatane iku rakaatane ana 2 rakaat. Fa aktsar utawa luwih bitaslimatin kelawan nganggo salam siji qabla julusi ing dalem sadurunge lungguh. Qabla julusihi tahiyatul masjid itu qabla julusihi dakhilihi qabla julusihi ing dalem iku ta'alluqe qabla iku tahiyatul masjid lidakhilihi ing dalem sadurunge lungguhe man wala sululan hasil apa salatul masjid bi fardhu kelawan nganggo salat fardu au nafilun utawa salat sunnah akhara kang liya aksara kang luwih akeh min rakaatin kang luwih akeh saking aksara kang luwih akeh min rakaatin saking sak rakaat. Sunnatul wudu utawi iki kuwi salat sunah wudu. Sunnatul wudu itu salat sunah wudu iku rakaatane ana 2 rakaat faktor utawa luwih akeh bahu ing dalam sawise wudu. Wa tasulu hasil bima kelawan perkara tasulu hasil bihi kelawan ma apa atahiyatu salat tahiyatul masjid. Al jamaatu lanjut. Al jamaatu daiki kuban nerangake jamaah. Al jamaatu utawi jamaah lugat ing dalem ana lugat iku at-taifatu gerombolan wa syara'an dalem ana syara' iku irtibatu salatin salatul ma'mumi irtibatu salatul ma'mumi kasambunge salate makmum bi salatul imami kelawan salate imam. Wa takunu ana pal jamaah ana iku fardhu ainin dihukumi fardhu ain kama kadene contoh fil jumati ing dalem salat Jumat. Fardhu kifayah tenan dihukumi fardhu kifayah kama kadene contoh fi adail maktubati ing dalem nglakoni salat wajib al ahrari wajib ing atase al ahrari pira-pira wong kang merdeka ar-rijali kang pira-pira kang lanang al muqimin kang wong mukim. Wa sunnatan lan dihukumi sunatan dihukumi sunnah kama kadene contoh fil janazah ing dalam salat jenazah wal id dan salat riya loro. Mubahatan lan salat kan lan dihukumi wenang kama kadene contoh fil rawatib ing dalam salat rawatib. Wa tasbih lan salat tasbih. Wa makruhatan lan dihukumi makruh kama kadene contoh fil adai ing dalam salat ada khalfal qada'i ing dalam burine salat qada wa aksi hilan sak walike adai khalfal qada. Wa mamnu'atan lan dilarang kama kadene contoh idza talafat kalian berbeda borat musurata ini berbedane format salat loro kasubihin kaya salat subuh wa khusufin lan salat gerhana rembulan. Adal Jumati wal jamaati utawi iki kumurangake pira-pira uzure salat Jumat wal jamaati lan salat jamaah. Adal Jumati utawi pira-pira uzure salat Jumat wal jamaati lan jamaah iku kathiratun akeh minha iku setengah sakit kathirah. Al maradu utawi sakit wal khaufu lan wedi al maksumi ngatasi wong kang den reksa wasyiddatul harri lan banget panas wasyiddatul bardi lan banget adem wa tamridu man lan nunggu meriyange wong lamu ta'ahida kang ora bisa ngreksa lahu kaduwene wong kang loro kaduwene man wa kaunuhu lan anane man iku ya nasum bungahi sapa man bihi kela ya nasum bungahi ya wa kaunuhu lan anane tamrid man iku ya nasum bungahi sapa man bihi kelawan marid lahu mau berena marid lahu katune marid. Wa isyraful qaribi lan mulyaake wong kang parek wong mbungahake mulyaake dulur mulai alal mauti ngatasi mati. Wal matarolan udan in bala tatkalane teles apa sapa man asauba jadi asal pula gun mau apa
Sauba. Iya ya. In bala tatkalane nelesi apa mator al-thauba ing apa? Klambi. Walam yajid lan ora nemu sapa man kinan ing payung utawa mantol. Syurutul jamaah utawi iki kudu nerangake pira-pira syarat sae jamaah. Syurutul jamaah utawi pira-pira syarat jamaah iku 13 ana 13 rupane ana ya mas ento ora ngawaruhi sapa makmum butuh salat imamihi ing batale salat imame makmum. Wa la yata kita ora ento ora nekotake sapa man wa la yata kita ento ora nekotake sapa man wujub kudu iha ing wajibe moto salat ngalihi ing atase man wa la yakuna ento ora ana sapa imam ana iku ora ana iku makmum dadi makmum. Wa ana yakuna ento ora ana sapa imam ora ana iku umiyan wong kang ora bisa maca. Wa ana yakatiran ento ora manut sapa adzakaru wong lanang awil khunta utawa wandu bimraatin kelawan wong wadon au khunta utawa wandu. Wa ana yataqaddama ento ora dingini sapa man ala imamihi ing imam makmum fil makane ing dalam bangunan fi ghairi syiddatil khaufi ing dalam saliyane banget wedi. Dalam nalikane salat ing dalam saliyane salat syiddatul khauf. Wa ani alamayan ilan yen ngawruhi sapa makmum intiqalati imamihi ing pindah ing pira-pira pindah imam makmum. Wa ani jami'alnya ento kumpul sapa makmum imam fi masjidin ing dalam masjid au fi 300 dira'in utawa ing dalam 300 dirok takriban ing dalam kira-kirane. Wa ani ento niat sapa makmum al jamaah ta niat jamaah au nawaha utawa saliyane jamaah. Wa ani tawafaqan ento nyocoki sapa nat musallataihima ing formate salat karone wa ni wafiqan ing nyocoki sapa makmum lima ing imam fi kulli sunnatin ing dalam saben-saben sunnah fahsyatul mukhalafah kang banget berbedane. Wa an yutabi'a ulan yen manut sapa makmum ing imam. Yen manut sapa makmum ing imam. Sunanul jamaati. Utawi iki kuwi nerangake pira-pira sunat jamaah. Sunat jamaah utawi pira-pira sunat jamaah iku kathiratun akeh min haiku setengah saking kathirah. Taswiyatu sufi utawi ngrapihake pira-pira shaf utawa ya ngrapihake. Wa wuquful makmumi lan fi shafil awal. Jumenenge makmum fi shafi ing dalem shaf al awal kang kawitan fal awali nuli kawitane. Wajul imam lan bandrake imam bitakbirati kelawan pira-pira wawasan takbir bi qauli sami Allah liman hamidah kelawan ucapan sami Allah liman hamidah. Wa bisa malmi kelawan salam wa muwafaqatul masbuqi lan nyocoki wong kang imam kan masbuk imamahu ing imami masbuk fil azkari ing dalam pira-pira zikir. Makruhatul jamaati utawi iki kuburangake pira-pira kemakruhane salat jamaah. Makruhatul jamaati utawi pira-pira kemakruhatul jamaah iku kathiratul akeh minha iku setengah saking kathirah. Minha iku setengah saking kathirah. Minha iku setengah saking kathirah. Tarko taswiyati utawi ninggal nglurusake shaf wal iktida ulan manut bil fasiki kelawan wal iktida ulan dadi imam bil fasiki kelawan wong kang fasik wa bil mutati lan kelawan wong kang ahli bid'ah wa imamatu lan imami ya fasik wal mutati wa imamatul muwaswasi lan ngimami wong lan dadi imame wong kang waswas. Imamatul si diwal iktida ulan manut bil fasiki kelawan imam kang fasik wal mutati wa bil mutati lan imam lan kelawan imam kang bid'ah kang nglakoni bid'ah wa imamatuha lan tegese ndadekake imame al fasik wal mutati. Nah ngono lho. Wa imamatul muwaswasi lan ndadekake imame wong kang waswas. Wa man lan wong yukarru kang bolan-balani sapa man harfan ing huruf. Wallahi nulan wong kang lahan iku ora iso maca. Lahan iku ora cetha macane. Wallahi nulan wong kang ora cetha lahnan kelawan lahan la yughayyiru kang ora bisa kang ora ngowahake apa lahan al makna ing makna. Yaitu maknane Quran, maknane zikir kuwi mau. Wa muqaranatul makmumi lan barengi makmum al imam ing imam fima ing dalam perkara siwa kang siwal mutaharrimi ing fima ing dalam rukun siwa taharumi kang sak liyane takbiratul ihram
minal arkani baine saking pira-pira rukun wan firatuhu ane sofi wan firatuhu lan dewene makmum ane sofi saking sof. Wallahu a'lam bishawab. Bayan ya. Bismillahirrahmanirrahim. Salatul kusufaini. Kita beranjak di salat gerhana. Salat gerhana ada dua, gerhana rembulan dan gerhana matahari. Gerhana rembulan namanya khusuf pakai kha, gerhana rembulan namanya kusuf pakai kaf. Ada 3 cara ya. Cara kita ya. Jadi kalau misalnya dari pemerintah itu ada yang menyeru, yo salat gerhana yo, gerhana itu ada 3 cara. Cara yang pertama, cara yang paling simpel, yaitu 2 rakaat sebagaimana 2 rakaat sebelum subuh. Ya seperti sholat duha lah, sholat qobliyah ba'diyah itu. Cara yang kedua, sholat gerhana itu adalah dengan 2 rukuk 2 i'tidal. 2 rukuk 2 berdiri. Jadi Fatihah, kemudian Walladhdallin amin, baca surat, kemudian rukuk, terus Allahu akbar, sami Allahu liman hamidah, terus bismillah, Fatihah lagi, surat, terus rukuk lagi, terus baru i'tidal. Bila tatwilin, berdirinya itu nggak perlu lama-lama. Kalau yang ketiga itu bitatwilin, sholat 2 rakaat kayak gitu suwi, mau saya suwi juga rokok suwi. Bitatwilin ini maksudnya piye ya kuwi? Oke. Pertama Fatihah, yang terus berdirinya pertama itu setelah baca Fatihah baca surat Al-Baqarah, masih di rakaat yang pertama itu baca surat Ali Imran, terus rakaat kedua berdiri yang pertama itu Nisa, berdiri yang kedua itu Al-Maidah. Tapi kuwi sing bitatwil kita kan pakai bi ghairi tatwil kan bisa, atau bila tatwil bisa. Itu ada 3 tutorial ya, 3 khusuf itu. Dan disunahkan setelah sholat sunnah gerhana ini untuk melangsungkan khutbah 2 kali gitu. Lanjut ke sholat istisqa. Kita berbicara tentang sholat istisqa. Sholat istisqa atau yang biasa disebut dengan sholat minta hujan, sholat 2 rakaat dalam rangka untuk meminta hujan. Sholat istisqa itu 2 rakaat sebagaimana sholat id, dan disunahkan boleh sebelum boleh setelahnya 2 khutbah, tapi lebih baik setelah apa? Setelah sholat. Khutbahnya itu setelah sholat, berarti proses kayak hari raya Idul Fitri atau Idul Adha. Nah, Jumat kan khutbah di sini baru sholat. Istisqa itu pada karo sholat hari raya, yaitu sholat dulu baru khutbah. Khutbahnya itu persis kayak khutbah hari raya, mengganti takbir dengan istighfar. Jadi kalau Allahu Akbar ganti Astagfirullahaladzim, Astagfirullah. Khutbah yang pertama itu kan biasanya kalau sholat gerhana, sholat apa takbir, sholat hari raya itu kan takbirnya yang 9, berarti istighfarnya yang 9. Nah khutbah yang kedua yang 7, berarti istighfarnya yang 7 gitu. Lagi cah Sholatul witir. Sekarang kita berbicara tentang sholat witir. Sholat witir itu sunnah dari 1 rakaat sampai 11 rakaat. Waktunya setelah sholat isya sampai munculnya fajar. Fajar yang dimaksud adalah fajar shadiq, bukan fajar kadhib. Kemudian kita berbicara tentang rawatib. Sholat rawatib itu ada 2 ya, muakkad dan ghair muakkad, yang disunahkan banget dan yang disunahkan tapi tidak banget. Yang disunahkan banget namanya muakkad, itu ada 10, yang ghair muakkad ada 12. 10 itu apa aja? 2 rakaat sebelum subuh. Nah ini 2 rakaat sebelum subuh itu sholat sunnah rawatib yang paling afdol. Wa afdaluhuma wasaman al-baqi fil fadilah sawa, dan selebihnya itu podoai. Kemudian setelah 2 rakaat sebelum subuh, 2 rakaat sebelum zuhur, kemudian 2 rakaat setelah zuhur, 2 rakaat setelah maghrib, dan 2 rakaat setelah isya. Yes. Qobliyah subuh, qobliyah zuhur, ba'diyah zuhur, ba'diyah maghrib, karo ba'diyah isya. Mudah-mudahan kita tergolong dari umat yang tidak hanya
mengerti tapi juga mengamalkannya. Amin. Ghairul muakkad tadi, yang ghairul muakkad itu ada 12. Apa aja? 2 rakaat sebelum zuhur, 2 rakaat setelah zuhur, 4 rakaat sebelum asar, 2 rakaat sebelum maghrib, dan 2 rakaat sebelum isya. Wih, berarti ini ya. Kalau maghrib itu qobliyahnya ghairul muakkad, ba'diyahnya muakkad. Isya qobliyahnya ghairul muakkad, ba'diyahnya muakkad. Nah, sing bingung iki zuhur iki. Zuhur itu ya. 2 rakaatnya itu muakkad, 2 rakaatnya yang lain itu ghairul muakkad. Sekarang kono mudah-mudahan dhewe masuk wong amal lah. Salat tarawih. Kita berbicara sekarang tentang salat tarawih. Salat tarawih itu ada 20 rakaat. Ditunaikan setiap malam di bulan suci Ramadan. Wajib nih gitu. Wajibu antakuna masna gitu dalile. Wajib dilakukan 2 rakaat. Tapi nek misale dhewe menangi nek masjid 4 rakaat 1 kali salam iku rasa karena apa? Salat tarawih iku yajibu antakuna nah itu 2 rakaat. Waktu min ata salat isya ila fajr padha karo witir. Dari setelah menunaikan salat isya sampai sampai tuluul fajr. Ingat ya, ini min ata salat isya berarti sangat mungkin salat tarawih itu ditunaikan di waktu maghrib. Ketika apa? Ketika jamak takdim. Ketika jamak takdim itu boleh. Tapi yang penting adalah setelah menunaikan ibadah salat isya. Berikutnya salat duha. Salat duha itu 2 rakaat, paling utama 8 rakaat. Maksimalnya 12 rakaat ya. Waktunya kapan? Min irtifa'is syamsi, 16 menit setelah matahari terbit sampai waktu istiwa. Yo enak ngomong sampai 1 detik sebelum masuknya waktu sholat duhur. 1 atau 2 detik lah. Enak ngomong guys, dari sholat duhur semua sampai sholat duhur. Kemudian tahiyatul masjid. Sholat tahiyatul masjid itu hanya disunahkan bagi orang yang memasukinya. Ayo waktin, kapanpun, termasuk 5 waktu yang diharamkan sholat tahiyatul masjid tidak tergolong yang diharamkan. Artinya bar sholat subuh kok mlebu masjid, ya masih disunahkan tahiyatul masjid. Bar asar kok mlebu masjid, disunahkan 2 rakaat tahiyatul masjid. Dengan 1 salam qabla julusihi, dengan syarat sebelum duduk. Kalau sudah duduk tak lagi disunahkan. Itu tasulu cukup mendapatkan pahala ketika dengan menggunakan sholat fardu, dengan menunaikan sholat fardu ataupun sholat sunnah. Selama itu aksar min rokaatin, lebih dari 1 rakaat. Nah sholat witir 1 rakaat itu nggak bisa. Harus aksar min rokaatin. Jadi sholat isya, dia mlebu masjid sholat isya, tetap dhewe entuk ganjarane wong kang sholat tahiyatul masjid. Juga termasuk mendapatkan pahala sholat wudu. Ini dalile lagi. Sunnatul wudu itu ada 2 rakaat atau lebih. Pokoknya rumusnya akibahu, setelah wudu. Wa tasulu bima tasulu bihi tahiyya, akan mendapatkan pahala sholat sunnah wudu sebagaimana sholat tahiyat. Maksudnya tasulu bima tasulu bihi tahiyya. Kayak dewe sholat di mana ini juga, dewe sholat tahiyatul masjid baru wudu, ya kita dapat 2 pahala gitu. Sekalipun nggak niat aku sholat sunnah wudu, sekalipun nggak niat tetap pakai itu ganjaran. Lah apa? Ya karena dia dapat pahala. Iya. Sebagaimana? Iya, karena dia wudu, kemudian 2 rakaat. Nah 2 rakaat setelah wudu itu mendapatkan pahala sholat sunnah wudu. Masuk ke jamaah ya. Jamaah itu secara bahasa artinya kelompok atau gerombolan. Menurut terminologi, makna syaratnya adalah bersambungnya sholatnya makmum dengan imam ya. Ada hubungan, terjalinnya hubungan antara sholatnya makmum dan sholatnya imam. Hukum jamaah itu ada banyak ya. Kadang fardu ain itu ketika sholat Jumat, ya jelas no. Kadang fardu kifayah, sebagaimana kita sholat 5 waktu itu bagi yang merdeka, laki-laki, mukim, tidak musafir, itu hukumnya fardu kifayah.
Artinya ketika satu kampung kok nggak ada yang sholat fardu, maka dosalah satu kampung. Hukum jamaah itu sunnah ketika sholat jenazah dan 2 hari raya. Jadi sholat jenazah ini nggak wajib jamaah, hukumnya sunnah toh. 2 hari raya juga sunnah. Boleh jamaah ketika apa? Ba'diyah, qobliyah, dan sholat tasbih. Itu mubah, tidak sunnah. Makro ketika apa? Dewe sholat subuh, kono sholat duha, atau kono sholat kene sholat zuhur, kono sholat asar kodok. Nah, semono gila. Pokoknya kodok karo ada kemauman iku sah ning makro. Kalau mamnu nggak boleh itu ketika apa? Ketika sholat antara makmum dan imam itu berbeda. Berbeda seperti apa? Sing imam sholat subuh, sing makmum sholat gerhana rembulan. Gerhana rembulan kan ada 3 cara tadi. Iki sing birokata ini, ya, wa bikiyama ini. Ngadeke ping pindho, mari ngono rukuke ping pindho. Iki kan beda iku formate. Lek salate beda formate maka itu haram. Contohnya sing makmume salat zuhur, imame salat jenazah, itu ya ora kena. Karena formatnya sudah berbeda. Adarul Jum'ati wal Jamaati. Nah, seseorang itu nggak wajib sholat Jumat dan nggak wajib sholat jamaah itu ketika apa? Ketika ada beberapa alasan yang banyak, diantaranya ketika dia sakit atau ketika dia takut alal maksum, dia takut kalau misalnya dia jamaah nanti dia dibegal, dia dibunuh, atau ketika dia jamaah nanti dicuri hartanya. Kalau ada kekhawatiran seperti itu maka tidaklah mengapa dia tidak jamaah. Wasyiddatul harri, saking panasnya, panas banget, lek metu akhirnya tangannya kebakar. Wasyiddatul bardi, banget ademe sampai 0 derajat itu nggak apa-apa. Kayak nemen dia 0 derajat sampai jenggote salju, salju. Watamridu man la muta'ahidalah. Misalnya aku pengen sholat jamaah, tapi aku nunggu wong sakit, ya kan? Nunggu wong sakit. Lah cara umpama aku lunga, waduh iki ora nek sing ngrekso kok lar ngising, lar ngoyo, ya wis lah aku ora jamaah lah sholat dhewean. Iku ora apa-apa. Wakau nunggu ya nasubi atau jane iki iso dhewe jamaah. Tur ya nek sing nunggoni, enek sing servis, tapi sing nyervis, sing melayani iku gak seneng, gak disenengi karo sing sakit. Senengnya karo dhewe, maka kita boleh untuk tidak jamaah demi untuk nyenengnya wong sing sakit. Wa isyraful qaribi 'alal mauti. Nah iki Allahu akbar iki cengap-cengap iki nek kancane dhewe. Allahu akbar. Lah dhewe iso utawa dulur. Asyhadu. Sing iso nonton dhewe, maka kita tidak dianjurkan untuk apa? Jamaah atau sholat Jumat. Justru malah nunggu wong sing arep mati. Wal motor in bala sauba wala masjid kinam. Udan deres kayak ora enek mobil, ora enek mantol, ora enek payung. Maka itu juga termasuk dari kita diperkenankan untuk tidak jamaah. Ini jamaah yang dimaksud jamaah di masjid maksudnya. Terus syarat-syaratnya jamaah itu ada 13. Ini penting ini. Syarat-syaratnya jamaah itu ada 13. Yang pertama, makmum harus tidak mengetahui batalnya sholatnya imam. Contoh, imamnya sarungnya bolong begini. Selama makmum iku ora ngerti ya sah. Utawa ngerti bar salat iku sah. Tapi lek pas salat ngerti maka enggak sah. Nah, utawa iki makmum ki nglindur, tangi turu langsung imami ora wudu. Dhewe ngerti ya batal, tapi lek orang ngerti ya ora batal, orang ngerti kok. Wa ana ya'taqidahu, dan dia tidak meyakininya. Mengetahui atau tidak meyakininya. Tidak mengetahui dan juga tidak meyakininya. Lek yakin batal. Wa la ya'taqida wujuba qadhiha alaihi. Dan makmum harus tidak mengetahui kalau imamnya itu wajib qadha. Lek makmum mengerti imamnya wajib qadha, maka tidak sah. Imam sing wajib qadha ki piye? Contoh, imamnya iki wudu, imamnya iku tayamum, sing tayamumnya wajib qadha. Tayamum wajib qadha ketika apa? Tayamum di anggota tayamum yang dia lakukan karena lukanya itu di anggota wudu. Khususnya malah anggota tayamum. Anggota wudu khususnya lagi anggota tayamum.
Jadi misalnya sing luka tangane, akhirnya dia tayamum kan. Tayamum kan berarti kan wudu sampai di anggota tangan, terus dia usap, terus dia tayamum. Nah itu terus jadi imam. Lah imam makmumnya ngerti, ala rasa. Makmumnya ngerti rasa, karena orang ngerti. Nek ngerti rasa, nek orang ngerti apa-apa. Wa an la yakunal imam makmuman. Imam sing dianut iku enggak boleh dadi makmum. Makmume imame dhewe makmume wong liya iki ora oleh. Wa an la yakuna ummiyan. Ya, wa an la yakuna ummiyan. Maksudnya ummiyan ki piye? Dia iki rata iso maca Fatihah. Untuk ora iso maca Bismillahirrahmanirrahim. Aku yang Salma kira. Kakak Salma. Umi. Wa an la yaqtadiyar dzakaru wal khuntha bimra'atin al khuntha. Wong lanang ra iso makmuman karo wong bencong, wong lanang ra iso makmuman karo wong wedon. Wong khuntha juga rela makmuman karo wong wedon, wong khuntha oleh makmuman karo wong khuntha. Ingat dikatakan khuntha atau wandu atau banci ketika dia memiliki satu di antara dua kriteria. Kriteria yang pertama apa? Dia memiliki satu alat kelamin tapi tidak menyerupai kelaminnya laki-laki dan perempuan. Kedua, itu memiliki dua alat kelamin, ada laki-laki dan perempuan, cuman dua-duanya fungsi masian. Itu keterangannya. Nah kalau khunta ma khunta, ya lek misale khunsane, nah nanti akan menjerumus kok. Ini akan terjelas, menjadi jelas ya. Iki wedok ulana. Nah khunta bermakmum dengan khunta nggak boleh, kenapa? Karena sangat boleh jadi imam yang khunta itu akan menjadi perempuan dan khunta yang makmum itu akan menjadi laki-laki. Wa an la yataqaddama ala imamihi fil makani fi shiddatil khauf. Makmum tidak boleh berdiri di depannya imam kecuali di salat shiddatul khauf. Kenapa kok shiddatul khauf itu boleh? Ya karena kan salat sambil perang. Salat sambil ngejar begal, ngejar maling iki oleh. Imamnya nang ngarep, makmumnya nang kene. Nah tasmu itu dekek nang ngarep. Kowe enggak usah batalin salat. Langsung jimuk tasnya tapi tanpa ngomong ya. Sampai ngejar iku ngelebihi posisi ini imam iku oleh. Kenapa kok boleh? Karena itu syiddatul khauf. Wa ni ala ma intiqalati imamihi. Makmum juga kudu ngerti lek imam iki beralih, imam iki ruku', imam iki sujud, imam iki itidal iki kudu ngerti. Lek misalnya enggak ngerti piye? Ya wis, makmum kudu ngerti, kudu delok, makmum sing delok. Nah, lek orang ngerti, orang delok maka tidak sah. Wa an yajtami'a fi masjidin. Dan keduanya makmum dan imam harus berkumpul di masjid yang sama. Au fi 300 dhira'in takriban, atau di 300 dhira'. Boleh tidak kumpul tapi masih radius 300 dhira'. Kemarin satu dhira' berapa? 46 ya sentimeter. Nanti 46 kali 300 masjidnya gini. Makmum minum kono. Selama tidak lebih dari 300 dhira' maka tidak apa-apa. Tapi kalau sudah lebih itu enggak boleh atau tidak sah. Takriban itu ukuran hanyalah kira-kira. Maksudnya ya boleh lebih tapi didik wae, boleh kurang tapi ya didik wae. Wa an yanwiyal ma'mumul jama'ata wa nawaha. Makmum harus niat jamaah atau sejenisnya. Niat sejenisnya apa? Niat iktida, niat jamaah gitu. Usolli fardhu dzuhri makmuman, usolli fardhu dzuhri iktidaan, usolli fardhu dzuhri gitulah. Mutaba'atan gitu. Wa an yatawafaqana musolataihima. Salat keduanya antara makmum dan imam itu harus sama. Salat zuhur makmume, imame ba'diyah oleh dhewe mlebu nang masjid pengen jamaah, imame qobliyah atau imame ba'diyah dhewe salat zuhur iku oleh. Imame salat subuh, makmume salat sunnah oleh atau sejenisnya. Wa an yuwafiqal makmum wal imam fi kulli sunnatin fahishatil mukhalafah. Makmum iku harus ngikuti imam khususnya di sholat di sunnah-sunnah yang fahishatil mukhalafah, yang ketika dilakukan itu berbeda banget perbedaannya. Contoh delaan takliqat nomor 3. Falau sajadal imamu litilawati wa tarakahal makmumu. Imame sujud tilawah, makmume enggak sujud tilawah, atau au aksihi au aksuhu
Atau diwalik ya. Makmume sujud tilawah, imame enggak sujud tilawah. Atau contoh berikutnya, tarakal imamu at-tasyahudul awal wa tasyahudul makmum. Imame tahiyat awal, makmume enggak tahiyat awal, langsung munggah. Maka batolat. Saya ulangi. Imame enggak tahiyat, makmume tahiyat, batolat. Amma uniknya tuh begini loh fikih. Ya kan? Makmume ya tak kawal. Imame sujud tilawah, makmume enggak sujud tilawah. Atau imame sujud tilawah, imame enggak sujud tilawah, makmume sujud tilawah. Contoh yang ketiga, imamnya tidak tasyahud, makmumnya tasyahud awal. Maka semuanya itu batal. Kenapa batal? Karena mengikuti pedoman yang awal. Apa pedoman yang awal? An yuwafiqal ma'mum al-imama fi kulli sunnatin fahisyatil mukhalafah. Cuman sing unik ngene. Amma law tasyahadal imamu wa qamal ma'mumu fa in ta'ammada lam tabtul. Imamnya tahiyat awal, makmume enggak tahiyat awal. Dadi ngadeg. Parkir nang dhuwur deh. Lek sengaja ora batal. Tapi lek lali maka wajib untuk lazimaul ud. Wajib medhok lek lali. Kalau enggak balik batal. Unik kan? Lek enggak balik batal, tapi enggak batal lek niat apa? Iftiraq. Mufaraqah. Kalau niat mufaraqah maka enggak batal. Tapi lek enggak niat mufaraqah maka wajib balik. Ya kaya aku dhewe sing urung taslim. Cuma isone gur manut. Tilawah kuwi kan sunnah. Tahiyat awal ya sunnah, tapi kekuatan tahiyat awal. Sing tilawah, makmume tilawah, imame ora batal. Imame tilawah, makmume ora parkir nang dhuwur, batal. Tapi tahiyat awal imame enggak tahiyat. Imame enggak tahiyat, makmume tahiyat. Enggak batal. Batal. Malah batal. Imame enggak tahiyat, makmume tahiyat, batal. Padahal kan enggak disi. Cuman ya karena belenjani wae. Belenjani imam. Tapi iki lho. Imame tahiyat, makmume enggak tahiyat. Lek sengaja malah enggak batal. Padahal kan dhuwur, padahal dia balik di siti imam malah enggak batal. Padahal di siti imam enggak batal malah. Lek lali wajib ngulangi, wajib medhok. Ngulangi. Lek orang ngulangi malah batal. Ades. Pokok dia paling tenan kuwi. Wa an yutabi'ahu dan makmum wajib mengikuti imam. Nek makmum enggak melu imam ya batal. Lanjut. Kesunahan di dalam jamaah itu adalah ngerapihi shaf. Shaf itu dikatakan rapi ketika tumitnya makmum itu sama sejajar. Terus berdirinya imam itu di shaf awal, kemudian awal gitu. Fal awal maksudnya ya shaf pertama, kedua, ketiga dan seterusnya. Wajarul imam bitakbirati, imam itu sunnah untuk membanterkan, mengeraskan takbir. Dan juga sunnah mengeraskan sami'allahu liman hamidah dan juga salam sunnah. Muwafaqatul masbuk imamahu fil azkari. Makmum yang masbuk khusus itu mengikuti imamnya di dalam zikirnya gitu. Itu sunnah ya. Itu sunnah. Lanjut. Makruhatul jamaati. Jamaah itu akanlah menjadi makruh ketika melakukan serangkaian berikut ini. Banyak, hanya saja ini dikemukakan sebatas yang dikemukakan oleh mu'alif ya. Tarkut taswiyah, meninggalkan shaf yang rapi, shaf yang enggak rapi. Wal iqtida bil fasiki, makruh juga jamaah ketika kita menjadi makmum dari imam yang melakukan dosa besar. Waliyadzubillah dzalik. Fasik itu apa? Pacaran terang-terangan. Fasik itu apa? Durhaka sama orang tua. Fasik itu apa? Dan seterusnya. Wabil mubtadi'i, dan kita menjadi makmum dari imam yang melakukan bid'ah. Wa imamatuha, bid'ah itu apa? Yo akhirnya bid'ah. Menjadikan imam mereka itu makruh ya, bukan haram, makruh.
Dan kita menjadi makmum dari imam yang was-was. Waman yukarrir harfan, dan yang mengulangi huruf-hurufnya bismillahirrahmanirrahim, itu juga makruh. Walahinu lahnan la yughayyirul makna, lahan tapi yang enggak merubah makna. Kalau merubah makna haram, batal. Tapi kalau tidak merubah makna itu sah. Contoh, bismillahirrahmanirrahim. Hak karo hak hampir podo. Lahan ku intine iki ngomong apa macanan Fatihah tapi enggak sesuai dengan makhrajnya, itu lahan. Wa muqaratul imam fi makmum al imam fi ma siwa taharrumi min al arkan. Makruh juga ketika gerak-gerik salat iki padha. Rukuke padha, iktidale padha, sujudi padha, iku makruh. Makruh. Tapi lek taharrum, takbiratul ihrami lek padha batal. Batal. Kok iso batal? Ya batal kan imamnya kudune dhisik. Walaupun hanya sebagiannya toh. Contoh, aku imam, Allahu Akbar, orang bar makmumnya Allahu Akbar, nah itu batal. Harus imam dhisik baru makmum. Wan firatuhu fi anis sofi, dan sendiri di dalam sof itu juga makruh. Wallahu a'lam bishawab. Nah terdiri itu makruh. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. Alhamdulillah.